Halo, risol lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tanut.
Không vỡ nhà này. Ya ngurusi kedelai ku cek sidik iku lo tak rumah tesek nang tak kok mau sore satu kondo gampang kok sange kanggo engko lah ya gampang makmu kok tiga ewe suara kok jupuk no lombok edewe mak jupuk no lombok edewe kok buahnya malah sedikit. Waduh ya.